bangsane para Gandharwa Sewu sumingkira saka satengahing papan panggonan kene. Pangertiyo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka satengahing alas gagah wagike. Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama barungan macan. Ada barungan telon. Gerak sendiri, Van. Loh, Van, gerak sendiri, Van. Loh, tangannya diam. Wah. Terus ada barungan singa, barungan kodok, barungan hiu, dan ada barungan hitam. Ada Mas Silo, Mas Reksa, Dek Jihun, Mas Hanif, Mas Rama, Mas Elvan, Mas Iqbal, dan Mas Abdul. Mas Abdul ini memakai barungan, wah, barungan macan. Terus Mas Iqbal memakai barungan, oh, buntut macan. Waduh, si IO yang menyamar guys, ini guys. Piye lagunya piye, Ben? Mas Elvan memakai barungan, wah, barungan telon. Mas Rama, wah, Mas Rama telon putih. Wah, podo bajue mah. Mas Hanif memakai barungan, wah, singa besar. Mas Jihun, Dek Jihun ini memakai barungan kodok ngorek guys. Mas Reksa memakai barungan hiu. Dan Mas Silo memakai barungan belah ambruk hitam, Mas hitam. Ya saiki Mas Rama karo Mas Elvan. Wih, pelan-pelan Van, nggak usah loncat. Awas. Kapan kudu Moro Karso, kejawi saking Moro Parogo, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring. Kiraken panggenanipun nggih rabi sumpek nggih. Ampun lumebet wonten area pentas barangan ring. Kiraken panggenanipun. Yo wes yo, Mas Elvan karo Mas Rama duduk. Waduh. Ya saiki Dek Jihun. Ayo Hun. Waduh. Anginnya banter banget.
Dek Jiun duduk. Ya saiki Mas Abdul. Mas Abdul karo Mas Ram Iqbal. Ayo Dul, iso gak Dul? Ayo Le. Besyo Mas Abdul. Metundi. Ya saiki Mas Hanif. Yo Nip. Yongi keluar barongan macannya. Yongi. Hei, Yongi. Ya, Bel, kata-kata ini, Bel. Gitu gini, pasar keluar, pasar waktu. Orang keluar, orang lagi. Bangsane para Gandharwa Sewu. Sumingkira saka sak tengahing papan panggonan kene. Pangertiya yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka sak tengahing alas Ayo lo caplok lo. Dicaplok. Ya Allah. Hanif. Orang gaya tahun di mabuk tinggal melayu kok nih. Mas Hanif duduk. Yo saiki Mas Reksa. Kamu apa nganu Mak? Sapa? Oh karo Mas iki, Mas Silo. Mas Reksa karo Mas Silo. Nak tiba, dun ora kowe.
Wes yo Mas Reksa mbek Mas Silo. Kata-kata. Piye malah guyu terus. Ayo deh Jun, oke deh. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.